Niki jenengan Ibu sinten, Bu? Bu Lestari. Nggih. Berarti asli tiang bondol nggih. Asli tiang bondol mboten duwe. Mboten gadah blok. Nggih. Tanah mboten gadah. Mboten gadah Pak, nek di tanah malah mau manggon ke Budi Pak. Oh nggih. Ibu Bu Lestari kali sinten? Bu Susiani. Bu Susiani. Kula mangarene sekawan kok, Pak. Nggih, nggih. Ini anak SMK, kula nyekolake SMK sing nomor kalih SMP ngoten. Sami mboten duwe tanah. Gadah wong kula nggih nderek ibu ten mriki. Nderek kula, Pak. Hebat tenan kula nggih enten kelajak nyambut gawe ngaten nggih kula anak utang. Nek malah ana ngene kula iki wis piye ya Allah. Berarti tanah mboten gadah. Gadah. Nggih, teng desa manggone teng mriki. Nggih ten mriki. Ini warga Desa Bondol menyaksikan.